Ayo, coba kaya apa? Ratune podang kuning men jumeneng. Duduk, duduk. Neneng. Derek nyimak saking streaming Mas Dalang nyuwun gending rengu saking kula Pak Yani Sencaki saking Nganjuk Kota Angin. Perlu ya? Ampun Pak. Ampun. Oh liyane. Ya. Kula pengen nembang sing klasik tapi modern. Wah, iki. Klasik modern iki upamane apa, Nduk? Anu Pak, menurut kisah nyata mawon. Kisah nyata sing piye kuwi? Kisah nyata kula. Oh, lelakon hidupmu. Sambung wanci dalu. Wah. Lah kowe malah buka ladimu dhewe iki piye? Mboten napa-napa. Kisah nyata tak kira lelakonmu sing memprihatinkan apa perjuanganmu menjadi seorang mahasiswi. Lah kok sambung wanci dalu. Niki lagune pun dangu mboten medal lho Pak, mboten jenengan dalne lho niki. Apa? Nggih. Oh iya iya iya. Dangu banget niki. Heeh, pirang-pirang tahun ya Om ya. Nggih, jenengan jenengan mboten medalne lagu niki lho. Heeh ta, iya. Nggih. Iya. Pun dangu sangat. Iya, coba kaya potokno lek ngono ora. Dibawani komplit ya. Nggih. Iya, nggih. Ya takno, engko lek metu omong lho ya. Napane? Tembange lho, jare sambung wanci dalu ora. Nggih. Meneng ae ora. Omong ayo. Aku wis ngono apa piye. Nano. Yo. Sik to, stop sik. Sik. Lah ya jare sambung wanci dalu. Nggih, sambung wanci dalu. Niki lho yoga-yoga niki lho, Pak. Kuwi asosiasine do reget. Nggih niki, Pak. Napa mleh Cak Bagus niku lho, Pak. Dosen genit. Karo dosene iso kaya ngono kuwi. Ampun, mboten Cak. Lulus lan orane sampean biji api lan orane sampean gumantung karo Cak Bagus ora. Ampun Cak. Aja ngono to, Cak. Aja ngono, Cak. Engko nyang-nyangan rego jarike isi to. Nah. Ayo. Malah tekan jarik barang ora. Wis ayo nembang. Yo. Lagi tembange wong galuh lha iki ora. Manipun Yayi wis akrami. Kowe wis duwe bojo, sayange kok duwe bojo, apa mau urung mesti aku gelem kopek ngono to? Nggih. Lah ngono kuwi apa kuwi galuh kaya ngono kuwi. Dadian manut Islam Pripun, Pak? Pak? Sampeyan lak ora pacaran iki. Nggih. Sampeyan lak jomblo apa single? Single. Bedane jomblo karo single apa? Nek jomblo sampun pernah pacaran, tapi nek single dereng pernah pacaran. Kowe apa mau? Hah, salah. Kowe apa? Kula mau? single. Alah, kowe single apa? Ngene lho, menurut Islam Pripun? jane pacaran iki ora oleh. Nggih.
Ra oleh. Betul, Pak. Mergo kuwi dadi dosa akhire. Betul. Terus pacaran pirang-pirang tahun, sok-sok ki malah kuwi bareng rabi tenan, akhire bubrah contone pirang-pirang. Nggih. Lho ngono kuwi, mula ketoke pacaran nganti 4 tahun, 5 tahun, wis gawe omah-omahan cilik, nyelu wis papah mamah, anggere ulang tahun didolne kenapot. Lah kok apa tarupe karo wong liya. Wonge teko. Iya, wonge lagi dolanan HP. Ayo. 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 Prandene maksa Nimas huka nanggapi no hayata sambung rasa nanging wanci dalu Sugeng dalu Pak Cahyo Bolo Tani nderek memantau teng YouTube suwun ya Sugeng dalu Pak Cahyo kula ingkang sowan kala wau wonten ing dalem panjenengan mugi lancar sukses. Assalamualaikum Pak Cahyo wilujeng dalu nderek wungon mugi lancar ngantos tancep kayon saking Pak Waris Sugiono. Wah iya matur nuwun. Yo terus Dok. Tan hono ingkang rubeda nyuntak tresno senadyan mung srana piranti gambarmu uga ngeklo sing gedhe Rupita
kasih Umi Habibah. Bocah yen karaktere alus ngono iki nembang sing alusan kaya ngene ya kepenak. Dangdut ning iramane slow kaya ngene yen Umi pas. Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kula saking Bapak Hartono Wonorejo. Kula badhe nyumbang lagu. Kalian latihan bucange mbok bilih dipun keparengaken. Nggih. Monggo dumateng Pak Hartono. Nggih. Jenengan ajeng nembang napa genduren niki? Niki anu, Pak. Nggih. Napa niku kadung tresna mawon. Oh, ngaten. Kula kepengin anu, Pak. Nanti nyetel YouTube pengen anu kali Mbak Umi mawon. Oh, ngoten. Nggih, nggih. Kula ajeng ngerti asline ngoten, Pak. Nggih ngeten niki prejengane Umi Habibah ngeten Oh, niki. lah tuku selepan sana. Ah nggih. Aduh, Nggih. diwarai Nduk ya. Nggih. Jumeneng kersa mboten jenengan? Nggih, nggih. Ya kancanan kuwi. Pak Hartono, Hartoi Bondo Noi Padang. Ingkang asli Alim Hartono. Alim Hartono. Nggih. Oh, nggih. Sae, Pak. Wilujeng dalu, Pak. Wes nggih. Nggih, mugi-mugi lestari dodo, Pak. Amin pangestunipun. Niku senes widodo niku Umi Habibah, Pak. Sindeng kondan. Pak itu. Amin. Nggih. Amin, amin nggih. Napa bawanipun? Buat bawa mawon Langsung langgang. langsung. Siap. Nggih. Nggih. Nano neno. Nangis sakjroning. Sik, Pak, sik, Pak. Wah, amak teratap ya. Niku ninggal katresnan. Nggih katenan. Oh, alah, nggih, nggih. Pripun to? Nggih katenan nggih. Lah kula kinten wau kadung tresno ya. Nggih katresnan. Oh, kadung ninggal katresnan nggih, Pak. Nggih. Teratap ya kula nggih. Nggih, padha kali Bu Kesi niki riyen nate bedol kayon niku kula kan dandang kula ana kidung, Bu. Kuwi lek ana kidung, Bu Kesi mboten ana kidung. Lho, bedol kayon ana ngono. Mboten napa-napa Pak Hartono nggih. Nangis, Nangis sakjroning atiku. Nalika sliramu
semangate. Iki gandengi mau saka Pak sapa jenenge wi? Hartono. Iki Pak Hartono. Kena winong iki nong nyo Pak Hartono nong. Wi 100 kuwi kejaba saka Pak Hartono nong. Uga ucapan terima kasihku kepadamu karena sudah mau berjuang untuk aku ya. Yo ngaturake panglipur meneh. Yo, Nduk. Nah. Coba kaya apa? Genduk Nimas Ayu Winong Nawangsih. Ya, coba kaya apa? Ya apa ngono kuwi. Kula nembang jamong pareng, Pak. Jamong? Nggih. Sendro? Nggih. Oh, boleh. Kula niki wengi iki mboten mut nembang sing dawa-dawa, Pak. Kula mute nembang jamong mawon. Loh, kok beda karo Bu Kesi? Dhek mut lek sing dawa-dawa malah. Lah iya. Tegese bawa sing panjang-panjang ngono kuwi lho. Astagfirullahaladzim, nggak tahu aku. Urung gaduk kuping kowe nong. Ya. Ngangge bawa ya ningo. Bawa napa, Pak? Bebas. Arep dandang gula, arep pocong, arep asmarandana, mijil. Anu mawon. Langsung gemeni wekdal, Pak. Wong iki sik sore gemeni wekdal. Sing gemeni wekdal iki urus aku iso melu kowe ngatur-ngatur wektu lho ora. Ayo. Iya. Oh iya. Kula anu mawon. Memanismu niku lho, Pak. Oh, sinom. Nah, soalnya kan kula manis, jadi nembangnya memanismu. Manis. Ya, Nono. Yo. Menawi ngendikane Suwargi Pak D mantep niki jenenge sinom slobok ngoten niku nggih. Nono. Ya. Agawe ruci Nono upama munduta rokmi kejawi tembang menika kula aturaken dumateng keluarga besar ing Krandon mriki ugi kula aturaken dumateng para kadang-kadang panitia Suran Kampung Wayang 2 ingkang dalu menika rampung pertunjukanipun kedah piket njaga gamelan karo wayang ning panggung. Ya, monggo sugeng laras, mugi-mugi sehat selalu lan tambah barokah Pak Suryo, Pak Gendut, Pak Heri, Mas Bayu, Mas Yuyun lan sanes-sanesipun. Pak Bambang, kuwi Pak Bambang situ, ayo. Sesuk kanca-kanca Nuroso men ngerti Pak Bambang situ piyayene kaya apa? Iya, nglukis, nglukis pas kae apa wis awalan kae, pas gending kuwi buka dhek mulai nglukis, suwuk gending, targete lukisane kudu rampung. Rampung ora. Sprene urung rampung kok ayo. Jare arep siji sura dirampungne ya ora rampung. Ha iya. Ya wis ben. Enang.
nonano ibarat wong numpak prau nonano lumampah tanpa ing madyane ing jala nidi temah gonjing anggen jongeng wilujeng niskala. Sida jamong iki. Sias, Pak. Oke, buka saka kula. Weh ya, saka tila. Ayo. Sing sluku. Oh, sluku batok usluku sirama usluku lagi sini guru usluk-usluk tok piye maksudmu? Nah, niku to Pak werdine. Ngene lho. Si Rama usluk-usluk. Usluk-usluk dengkelmu klocot iki ora. Sluku batok batoke elailo si Rama menyang Sala le olehe payung mutha mak jentit lolo-lobah wong mati ora obah yen obah ngedeni bocah yen urip golek dhuwit. Tapi kalau wingi kula anu lho Pak, diajari Mas Gelar. Tirose si Rama usluk-usluk ngoten nih. Bapake Gelar iki aku iki. Tegese aku usluk-usluk. Wo lah, Gelar iki omong-omong kok senengane ora. Sing bener iki tak tembang niki mau ora. Usluk-usluke iki aja kok omongne ning kene ora. Lah si Rama usluk-usluk le-ole usluk-usluk ngoten tirose Mas Gelar kula wingi. Kowe lek omong ngono terus wis tak usluk-usluk dhewe lho kowe. Lha kuwi ana maknane lho nang rumangsamu. Apa pripun Pak? Iki lho sluku bathok to. Iki sluku ngene bathoke elah, bathoke sirah. Elah lho tegese iki sampean iki la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ngono kuwi cara wali mbiyen. Oh iya Kah? Heh, kah-kahmu ya ora. Mboten, maksude nek wiritan ngoten nggih napa wajib la ilaha illallah. Men saya mantep kuwi ngono kuwi. La ilaha. Terus bar kuwi kan apa? Bathoke Elailo si Rama. Iki ana sing si Rama, ana si Rama. Si Rama menyang Sala. Si Rama tegese sesuci kuwi wuduwa. Menyang Sala ki salata. Lah ngono kuwi. Si Rama menyang Sala, le-olehe payung mutha men kuwi entuk pepayung saka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ngono kuwi. Ayo
Elok nong. Nadyanto iki tembang kuno tur ya mung sepele sederhana prasaja ning lamun to dimaknai nyatane lak ya ngemu pitutur ingkang luhur kaya ngono. Nggih, Pak, leres sangat. Dadi pituture kuwi sing penting aja mung usul-usul ketok ya. Lah. Ayo ngono kuwi. Nggih. Wis sampean sampun to, bisa Pak. lenggah pinarake. Atur nuwun, Pak. Nggih, seto kaya apa? Genduk umi